Jajal ampun sampean kok dalu, sore konsultasi ke Allah. Pada akhirnya Gusti kula namung urip ben jenengan. Sing paling penting ridane jenengan warido kamat matur. Rino krungu wong gedhe ngrasane iki biasa-biasa wae. Mulane Nabi dikhitopi kon sabar sawise kiamul lan mergo nyabari musuh sawise kiamul lan itu jauh lebih mudah ketimbang sing ora kiamul. Lan mulane wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Kowe nek wis kiamul lan otomatis Muhammad kowe iso sabar ngadepi wong sing macem-macem. Tapi kan agak kiamul lan uring-uringan to. Gak ngregani aku, senengane wong Jawa nek ora dihormati wong gak ngregani. Aku kiai ora dihormati. Kula mboten nate kepikiran dihormati tangga niku mboten. Mboten nate blas. Umpama ngaji ni bubar kula ora susah. Kowe ora susah blas. Ya ora kepikiran. Berarti agak ngulang ibadah liyan.